Masak tongkol kuah kuning. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Jadi ceritanya ki awan-awan ana bakal tongkol ider, nek ning gonyong kae cok ana bakal tongkol ider ya, cuman tongkol iki wis dipindang, ora ana nek tongkol sing mentahan kae. Mungkin dikarenakan atau pesisir resikone ki tongkole mambu ya nek mentahan kae. Padahal nek di es kae ora mambu ya. Non kene tongkole mau wis diirisi terus tak goreng, gorengnya diglipiti nganggo endok, cikene ora tang peletok. Ki singkat cerita kae keesokan harine kelingan nek iki duwe jantung gedang klothok kae terus mau tak godhog tak campurake sisan. Non kene yang terus nggongso bumbune sih ora neko-neko ya kur nganggone bawang putih, bawang abang, kunir, jahe karo kemiri. Digongso nganti mateng, aja kelelen. Cowete mau kae engko dicarupi banyu ya. Cekene ngapa? Cekene ora gosong. Pokoknya digongso nganti mateng. Soalnya nek ora mateng kayak kunire mambu langu. Jadi ini kayak kurang sedep ngene iki lah. Nek kono ditambahi aromatik serai, salam, laos, asang asih kelalen. Karo disebul genine cekene meluntah. Ning kene nek bumbune wis mateng, wis wangi, ngono ke aja kelalen ditambahi gula, micin karo uyahe, terus ditambahi banyu. Nyong ning kene tak tambahi irisan lombok setan tapi sing warnane putih kae, cekene tambah seger, tambah pedes ngene iki lah mantep. Terus ning kene tongkole barang tak cukurake karo jantung gedange kae, ora kabeh sih jantung gedange karo tongkole barang ke ora kabeh. Soale nek dimasak sepisan ke ora entek. Ning kene diodak-aduk terus nganti nyresep kae. Mungkin mbasa wis nyresep tak tambahi santen. Ning kene santene dadi es mergane mak nek marut kek sekalian diperes kabeh. Soale nek disimpen krambile ngono kae cok tengi. Ning kene wis mateng, tak cek rasa wis enak. Asin legine wis pas, wis rampungan, tak pamit tak pareng.